Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murwani wiwaraning carita ngongak jagating budaya. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawa. Para muni sepuh, sesepuh ingkang tukula bekteni sarta siniyudan dening para pabrayan para tamu. Kakung sinedahan putri ingkang winantu ing pakurmatan. Langkung-langkung kadang sutresna pametri budaya saha brayan ageng wonten ing parekan Pandheyan RT 3 RW 3 Grogol Sukoharjo Makmur ingkang tuhuluhuring budi ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pinanggih kalih kula lan sak keluarga ageng paguyuban campur sari jangkep Al Rostam miji saking Banaran Jegrik Kedawung Sragen ingkang pun pangarsani binekten Banganton Pol dalu kalanggan keparang marak sowan ngemban dawuh panjenengan ingkang mengkogati Bapak Hemu Tomo dan Ibu Suyatni nggih ingkang mengkogati netepi ing reh darmaning sepuh Boyong Basuki punduh temanten Mas Bagus Aditya Saputra ingkang sampun sembodo Jinatukrama kaliyan retaning Ayu Rara Lestiana Prastiwi putih turun saking panjenengan Bapak Surono dan Ibu Indriastuti dalem saking Pucang Sawit RT Gangsal RW 8 Jebres Surakarta Hadiningrat. Saestu mugi dalu kalanggan kula lan sak keluarga ageng Al Rostam dados panglipur mring sedayanipun para tamu kakung saha putri langkung-langkung ingkang mengkugati dalu kalanggan nglenggana lan kepara ndhodhos samudayanipun tertentu kathah ing reh kekiranganipun lumantar kula nyuwunaken ing samudra pangaksami. Dalu kalanggan Al Rostam sowan kinentenan Panca Hanggo Widawati. Setunggal bapak sawiji badhepun tepungaken yang saya sebutkan namanya mohon berdiri. Anissa Salma. Ojo daya grawung saking Mbak Leni Setia. Boyolali tersenyum. Lisa Rahma Boyolali. Dita Merlin Mojokerto grawung saking Makassar Noni Aprilia. Salam kedawung saking. Dalam Mbak MC Indonesia Indonesia Raya Mendel Jaya Tiningrat Masaran Sragen. Sagung tamu kakung sabutri para bini sepuh ingkang winantu ing sekolahan Basuki pripun gojaipun kanca-kanca dengrek ayo salam pambuka katun.